Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi. Ila hadrati Sayyidina Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi. Ila ruhi Muhammad al-Syekh wa ila hadrati dhimmi wa dhimmikum wa dhimmi ahli wa dhimmi ahlikum syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Udah terakhir wasabi'un itu terakhir putih al-khamisu wasabi'un al-khamisu ini tanggal 28. Bismillahirrahmanirrahim. Riyadhus Shalihin. Al-khamisu utawi kang nomor 5 niku iku an Abi Abdillahi Nu'man bin Bashir, saking Abi Abdillah Nu'man bin Bashir. Kala ngucap sapa Abi Abdillah, sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale dawuh sapa Rasul, la tu sawunna yakti lurus no sapa sira, luruskanlah yakti lurus no sapa sira sufufakum ing barisan sira, barisan sholat maksudnya. Iki Nabi niku memang bener merintahke nek arep sholat kuwi jamaah barisane aja sembarangan, ana aturane. Barisan ngarep penuh dulu baru barisan ke dua, itu pun kudu diluruske. Barisane lurus, aja napa bengkak bengkok. Tembung lurus nanti ra rata-rata pramuka kudune napa? Lencang kanan. Nah, jenengan sholat lencang kanan, lurus. Nah, barisan sholat ning ngoten. Kula sering imam niku biasane sakderenge sholat dipun mulai biasane mengatur barisan terlebih dulu. Jangan kok baris kok iso lurus, insya Allah liyane yo lurus. Nggih, dalane jenengan yo lurus, niate yo lurus. Baris kok ora iso lurus, iku nandhake jenengan wong sing angel diatur. Kok terima baris sholat terima lurusnya kok kangelan, berarti memang wong angel diatur. Tentu tiga mawon. Mbak Makkah Madinah itu nggih ngoten. Sadurunge sholat dimulai, imam mesti sawu suhu panggung, luruskan barisan. Kalau orang yang berakal terima imam muni barisane lurus ke, kuwi ora usah nyenggol rono nyenggol rene, ya wis sing ngarep iki ana sing kosong, sing mburi maju, dirapetke terus digawe lurus. Rasa ngenteni yo Mbak maju yo Kang maju. Niku berarti otake jejel. Nggih. Terus mriki sawu luruskan barisan niku kudune pun ngerti. Nah, langsung ambil. Oh, kae kok ngarep iki ana sing kosong. Rumangsa sing mburi kudune lek maju. Kenapa Nabi sampai memperhatikan lurusnya barisan dalam sholat? Aula yukhalifanna utawa yakti misahake temen sapa Allah Gusti Allah baina wujuhikum ing dalem antarane wajah ira kabeh. Karena menunjukkan kata-kata tadi barisan itu lurus, berarti napa dikiaskan dengan hati dan niat yang
lurus. Dengan kok baris diatur gampang iso lurus ya berarti totonane gampang. Cara atine iki luk-lukane gampang. Tolong dikon Mbak kan maju diluruske sik. Ngoten kok urung sing kudu kok meneng wae tidak kudu ditunjuk. Menunjukkan cara atine urung empuk ijek angel dikandani. Nak gampang dikandani iki terus diunekke ngoten tok wis langsung barisane diluruske. Rawan riwayat muttafaqun alaih. Muttafaqun den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Dan niki digatekke nggo kakang, nggo mbak-mbak. Boten imame trigis boten. Memang niki lampahe Nabi menyontohkan ngoten. Sadurunge jamaah salat dimulai barisane diluruske riye. Lah jenengan sami nek diluruske karo imam kudu ngerti. Kok jenengan sami diluruske kok gampang, berarti ya memang gampang nah dikandani kok lurus kok terus begogok ya berarti nah imam pun iso niteni bagian-bagian sinten-sinten kakang mbak-mbak utawa jenengan besok kalau di kampung kon ngisi barisan kok ora gelem ya memang angel aturane. Biasanya sing ngoten ku ya angel disenggol. Urip ning masyarakat biasa tuh kesenggol sithik biasane mampang. Gitu senggol sithik tersinggung. Itu sudah kelihatan dari awal wataknya. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat li muslimin kedue Imam Muslim kana Rasulullah utawi lafaz kana Rasulullah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki Rasul iku yusawi lurusake sapa nabi. Nabi pun begitu. Nabi meluruskan sufufana ing piro-piro sop utawa barisan ingsun. Niki Nabi sebelum sholat itu barisannya dilurus kesek. Umpama ketok Nabi nggawa teken utawa tongkat ngono tongkate gawe ngluruske hatta ka'anna ma yusawi. Sehingga kaya-kaya sak temene nglurusake sapa Nabi. Bila kelawan sufufana apa alkidahu anak panah utawa jemparing nabi. Apa alkidahu jemparing kaya luruse jenengan ngerti panah nggih. Panah niku nek arep ditembake niku kan diluruske nggih. Lurus dengan medan yang akan dipanah. Nabi itu sampai luruse umpama niku lah gampange umpama jenengan niku nggawa tongkat ya pokoke anggere tongkate niku ora kemajunan ora kemunduran nggih berarti lurus. Itu berarti memang sempurnanya jamaah itu dengan lurusnya barisan. Hatta idza ra'a sehingga ing dalem nalikane mirsani sapa nabi ana ing setuhune kita iku kot akol na teman-teman ngerti sapa kita anhu sangking man. Oh iya sampai nabi ku ngerti barisan iki lurus ketok lurus tenan niku berarti kaya wong meh mengusulkan napa anak panah. Summa kharaja nuli miyos utawa metu sapa nabi yauman ing dalem suwiji dina kanggo manuli jumeneng utawa ngadeg sapa nabi hatta kada singgo parek iku ayu kabiro yen to takbir sapa nabi. Karoan nuli mersani sapa nabi rajulan ing wong lanang badian kang munjul mengarep apa sudruhu dodone rajul. Nganti-nganti Nabi niku ngluruske jenenge wong iku nak wong lembu biasanya kan jawatane gede nggih. Nggih. Ora nak wong wedok akeh ana sing dhuwur weteng. Nah, tembe kene ana sing bojone teng mriki. Niku kan nak wong wetenge gede njajakke barisan kadang ana sing
dhuwur. Nek wonge ramping-ramping gampang. Tapi nek ana wong lemu, niku kan kadang apa? Nggih to? Wetenge maju. Nabi takbir kok delok ana wong lanang sing ketok medhuwil wetenge. Medhuwil wetenge niku mergo krana lemune niku mawon ditata malih kalih Kanjeng Nabi. Iki Nabi wis meh takbir niku lho. Delok ana wong lanang wetenge niku punjul. Maksudnya barisane lurus mriki, nek wong lemu ki lak ya wetenge maju ngarep. Niku kan dadeke ketok barisane boten rapi. Niku mawon Nabi napa ditata ulang kalih Kanjeng Nabi. Faqala nuli matur sapa Nabi. Faqala nuli matur sapa Nabi ibadah wa ya ayya ibadah wa kawulane Allah. La tusawwuna yakti lurusna sapa sira. Sing wong dodone maju utawa wetenge maju diperintah langsung nang tolong diluruske suhu fakum ing barisan-barisanmu kabeh. Suhu fakum ing barisan-barisanmu kabeh. Aula yukhalifanna utawa yakti misahake temen. Utawa yakti misahake temen sapa Allah Gusti Allah. Baina wujudikum ing dalem antarane wajah-wajah sira kabeh. Iki jenengan iki ngertos meluruskan barisan itu termasuk dari keutamaan jamaah. Namun nyatane iki ora usah ngenteni dikandani. Barisane diluruske, barisane dirapetke. Bismillahirrahmanirrahim. As-sadisu utawi kang nomor 6. Iku an Abi Musa saking Abi Musa radhiyallahu an. Kala ngucap sapa Abi Musa, ihtaraka kobong. Apa baitun omah. Bil Madinah ing dalem Madinah. Ala ahlihi ing ngatasé keluargane bait. Iki Nabi diwakili Abi Musa, Nabi wong dalu teng Madinah ana omah kobong tur ana sing ning jero omah melu satu. Berarti ana apa? Ada korbannya. Tapi berarti kebakaran rumah itu bukan awet saiki tok. Bukan sekarang tok. Awet zamane Nabi sudah ada cerita rumah terbakar. Iki Nabi diwakili, Nabi wong dalu diceritani. Teng Madinah ana omah kobong ana korbane. Falam mahut bisa. Minalaili saking waktu bengi. Mau bengi berarti bengi kebakarane. Falam mahut bisa nuli ing dalem semangsane den critakake. Falam mahut bisa nuli ing dalem semangsane den critakake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisa nih kelawan tingkahe utawa keadaane ahlihi. Bisa nih kelawan tingkahe utawa keadaane ahlihi. Kala mongko matur mongko dawuh sapa Nabi. Nabi diceritani ngoten terus dawuh ngeten. Nanti ana sing mati mungkin carane utawa ana sing semaput utawa ana sing tato. Nabi ngeki pepeling ngeten. Inna hadhihi naro sak temene ikilah geni. Sak temene ikilah geni iku aduwun musuh. Benar iki Nabi dawuh, inna hadhihi aduwun geni iku musuh. Mulane aja dolanan geni. Lah nak sithik gawe rek. Nah, niku yo boten napa-napa, tapi rek iki nanti nak dadi geni sing gedhe yo dadine bulat. Jadinya niki kudu ngati-ngati. Nabi ngeki pepeling geni iki musuh. Lah nek musuh ya aja digawe dolanan, aja digawe sembarangan. Lakum kedue sira kabeh. Ngati-ngati yo geni iki musuh. Wong sithik, tapi nek pas gedhe yo iso ngobong omah, iso ngobong awas, iso ngobong barang. Faidan nimtum nuli ing dalem nalikane turu sapa sira kabeh, aja lali awakmu arep mapan turu, fa'atfi'u mongko matenano sapa sira kabeh. Fa'atfi'u mongko matenano sapa sira kabeh
nar angkum saking sira kabeh. Kuwi mesti bengi omahe kobong kuwi mesti pas turu lampune lali ora dipateni. Iki biyen jaman biyen urung listrik. Iki napa nganggone lampu, atau jenengan apa lampu sentil, lampu panceran. Niku kon mateni sik, perkone apa? Nak lampu panceran sendiri iki ora dipateni kena angin, ya toh? Kena angin niku iso kena satir, kena napa? Kena jenengan nyeleke panceran jaman biyen utawa nak saiki yo listrik mati nyeleke lilin ora napa? Ora di sing ati lilin diseleke sembarangan. Nanti ana cerita lho gara-gara lilin diseleke ten dhuwur meja. Nah sing wong setiti kan boten ten dhuwur meja, diataki nganggo barang sing ora gampang kok kobong. Lilin tidak kene dhuwur cawek, gak kene dhuwur piring. Dadi sen totosane lilin niku boten tiba ning gone napa niku barang sing gampang kok kobong. Nate niku lilin ora diataki langsung ning kayu. Nah, tinggal turu. Nah, ngerti-ngerti napa? Napa jenenge terus ngobong kayu. Ngobong kayune nah bulat-bulat. Sing biasane rokok. Terus napa obat nyamuk. Jangan ngerokok, turu nggih ngerokok. Nah, sentil wong sing cari ijo kan dhewean. Nah, jare nganti ijo dan muncul ijonya turun, nah atau lungguh keturunan nembe rokok. Ngerti-ngerti plus, nah rokoknya terus ning kasur, ning bantal. Sesuai cilik-cilik sesuai ngobong apa mboten. Nah kalau kejadian sing mriku no, riyen kan kita juga nopo. Misalkan sangka rokok ya iso, sangka obat nyamuk nggih saged. Kejadian 5 puntung rokok. Puntung rokok iya geninya boten murah to niku. Nate ta ono puntung rokok dibuat ning gone alas sing wayah panas. Iso ngobong alas napa mboten? Nggih, sangka geni sithik iso ngobong sak pirang-pirang. Ora kudu hati-hati. Terutama nak sakniki wayah listrik, nah listrik mau tidak semedeni kalau masih lampu sentil. Karena lampu sentil saiki ora lampu sentil dililin pas listrik mati. Umpama jenengan nyumpet lilin bisa ditekke, aja dicedhake korden. Atas korden nggih, nyumpet lilin dicedhake korden. Nah, niku njen kabeh ora klegewo. Nanging kordene kena angin borat-borat sesuai umpama kena angin iso kena geni lilin bahaya sapa boten? Bahaya. Mulane disebitekke jenengan nak arep turu, terutama nak ngeten iki wong rata-rata pun listrik nak nyumet lilin, nyumet rokok, nyumet obat nyamuk di hati. Betul gini nak cilik dadi kanca, tapi nak akeh dadi mungsuh. Asabiu muttafaqun alaih. Asabiu utawi kang nomor 7. Iku anhu saking Abi Musa. Sami rawine tasih padha dhuwur. Iku anhu saking Abi Musa kala ngucap sapa Abi Musa, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna masalama sak temene sifate barang. Sak temene sifate barang ba'asa kang ngutus ning ingsun sapa Allahu Gusti Allah bihi kelawan man minal huda saking pituduh wal ilmi lan ilmu. Maksudnya Nabi itu mengumpamakan awake dhewe, aku iki diutus Gusti Allah kon madangi, kon dadi petunjuk, kon nyiarke ilmu, nyebarke ilmu, kuwi iku kamasali waisin kaya sepadane udan. Diutuse Nabi Muhammad kanggo kula njenengan sami kanggo umat niku kaya udan asoba kang menangi apa wae. Seperti air hujan yang turun ardon ing bumi. Ya hujan iki mang hujan setengah hari, setengah 6 nggih. Setengah 6 rampung dhuwur. Niki nggih. Nah, kalau rasa makasih boten hujan. Ini mangkat, nah makome abang pun deres.
tapi juga mereka sak wangsulnya boten hujan. Walian katanya sore itu sana yang hujan deras, mereka siang sonten boten hujan ya, mereka sing enjing hujan deras mereka terang. Nah, Nabi Muhammad itu diutus ya kaya ibaratnya hujan. Asal bakal mengenali apa waris ardon ing bumi, bakalan uli ono. Iku minha sanggeng ardon, iku minha sanggeng ardon apa to ifatun sak bagiane, apa to ifatun sak bagian thayyibatun kang bagus. Lemah sing kena banyu piye ana sing lemah apik, maksudnya ana sing lemah empuk, ana sing lemah apik. Qabilan kang nampa, qabilan kang nampa utawa trima apa to ifat almaa ing banyu. Ana lemah sing apik iki gelem nampa banyu, berarti ana banyu napa banyune meresap ke bawah, gelem nampa. Fa'am batas nuli nukulake apa ta'ifah alkala ing suket, alkala ing suket teles wal usba lan suket garing alkasiro kang akeh. Ya sama Nabi niku dakwah niku yo sing dihadapi macam-macam. Ana sing sifate kaya udan, sing tiba ning lemah, sing lemahe apik gelem nampa udan terus diresap ke bawah, akhirnya napa nukulke banyak tetumbuhan. Ini tak perlu udan nak tanah sing subur, akhirnya ditanduri apa wae dadi tukul. Ana sing kaya ngoten. Wa kana lan ana iku minha setengah saking argon aja dibukang padas utawa watu, aja dibukang padas utawa apa istilahnya? Nak waliane subur itu apa? Tanah lemah subur, lemah apa? Napa nak istilahnya? Lemah sing angel ditanduri apa? Tandus. Nah, cara bahasa Indonesiane napa? Tandus. Nah, sing dapat ditanduri jenenge subur. Nah, aja dibakang tandus utawa padas. Padas kan nantinya dibrokannya kira-kira iso nyerap banyu napa mboten? Nah, mboten lho watu mental banyune militok. Amsakan kang neker apa ajadik. Ya ono sing lemah atos ora empuk. Lah kei banyu ora gelem resep, ora gelem trimo, mili ning dhuwure. Almaa ing banyu. Ya manungsa ya ono kuwi diajak karo Kanjeng Nabi iki ana sing gelem, ana sing ora. Sing gelem ibarate lemah subur, sing ora gelem ibarate lemah sing ora subur. Panafa'an uli aweh manfaat sapa Allah Gusti Allah bila kelawan ajatib annasa ing menungso. Banyu udan ki mau akeh manfaate kanggo menungso. Di antarane apa? Nasyaribu nuli padha ngombe sapa nas. Banyune iso digawe ngombe minha saking ajatib. Basa kau lan nyirami sapa nas. Banyu udan kok jenengan bayang ya ora ono udan sanksi kering kerontang. Kita tanduran do mati, syukur sithik. Kalau ini songo banyu belum yang sami songo ngombe, songo nyirami, wajaro ulan nandung, sopo siro, wa asobalan makanani, opo to ifatun sak potong, atau sak bagian, opo to ifatun sak bagian minha saking argon, ukhro kang liyo. Innama hiya angin pestine utawi ta'ifah. Innama hiya angin pestine utawi ta'ifah iku ki anun kang rata. Iku ki anun kang rata. Lantung siku ora ngeker apa ta'ifah. Mahan ing banyu. Iki sing wadah sing watu ki mau ora gelem nyimpen banyu, walantung ditulan ora nukulake apa ta'ifah. Wadas kok tanduri, watu kok ditanduri, ya ora tukul alkalaa ing suket.
Nah, sing ora gelem nyimpen banyu ya ora iso ditanduri. Padahal utawi mengkono-mengkono madukira sing kasebut kuwi mau dua jenis tadi, sing apik karo sing ora apik, sing subur karo sing tandus, iku masaluman umpamane wong. Iku masaluman umpamane wong fakuha kang ngerti sapa man. Fakuha kang ngerti sapa man. Fi dinillahi ing dalem agamane Allah. Fi dinillahi ing dalem agamane Allah. Tanah sing subur ibarate wong pinter agama. Wa nafa'alan awe manfaat. Hu ing man apa bima barang bahasa kang ngutusni ing ingsun sapa Allahu Gusti Allah. Bihi kelawan man. Wa alimalan ngerti sapa man. Wa alamalan mulanake sapa man. Nah, sing wong tanah sing subur akeh manfaate, wong sing pinter ya akeh manfaate. Biasane ilmune ditulak-tulake. Wa masaluman lan umpamani wong lam yarfa kang ora ngangkat sapa man. Lam yarfa kang ora ngangkat sapa man bidalika kelawan mengkono-mengkono man. Roksan ing sirah. Balam yakbalan orang rimo sapa man. Hudawahi ing pituduhe Allah. Nah, sing tanah watu mau ya ibaratnya wong sing angel dikandani, sing angel napa pituduhe Gusti Allah. Alladzi ursilta. Alladzi ursilta kang diutus sapa ursil tu ta. Alladzi ursiltu kang diutus sapa ingsun. Alladzi ursiltu kang diutus sapa ingsun bi kelawan hudawah. Mutafaqun dan sepakati apa alaihi ing atase hadis. Fakuha, namanya hadis lafaz fakuha nih. Fakuha utawi lafaz fakuha. Bidhamil kofi kelawan diwaca dhamma kofi. Kuha ora biasanya fakiha, tapi ini ora fakiha, tapi apa? Kon maca dhammah kofi. Berarti dari apa? Fakuha alal masyhuri ing atase pendapat kang masyhur. Wakila lan den ucapake apa bikas liya kelawan diwaca kasrah kofi. Nah diwaca kasrah kofi ya fakiha. Aisara tegese dadi sapa man iku fakihan wong kang alim agama. Fakuha fakiha iki arane padha artine wong sing ngerti agama. Asamilu utawi kang nomor 8 iku Jabirin saking Jabir radhiyallahu an. Kala ngucap sapa Jabir, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masali utawi sifat ingsun. Masali utawi sifat ingsun wa masalukum lan sifat ira kabeh. Iku kamasali rajulin kaya umpamane wong lanang. Apa kang ngurupake sapa rajul. Ngurupake niku napa? Nyumet piye? Alkoda kang nyumet utawa ngurupake sapa rajul naron ing neraka. Nabi kali kula sami, namanya Nabi mengumpamakan aku karo awakku ibaratnya kaya wong sing nyumet geni. Pada alang itu mandan. Apa aljana dibu piro-piro walang kang gede. Wal farosulan walang kang cilik. Ada yang maknai kupu. Janadib di walang gede. Nah faros di walang cilik. Ya kok nakang berumuni. Nak ana wong nyumet. Napa niku? Niku lho maksudnya ngeten. Nak jenengan nyumet geni wayah udan, itu kan ibaratnya nopo? Walang do nyedak, kuku do nyedak. Nak musuh laron itu biasanya nopo? Laron do nyedak, ya no? Nah laron kan biasanya apa? Mencari sumber cahaya. Nak biyen niku nak ono niku
wayah udan iki biasane nek akeh laron ki anak apa nang seneng nyokoti kayu ki apa jenenge rayap. Nah, rayap nanti kalau sudah bermetamorfose kan jadinya nopo laron. Nah, laron itu selalu mencari geni. Nek mau ngempake geni ku laron medak, cara walang medak, kuku medak. Karena saiki ora geni, tapi nopo niki listrik. Nek kadang pas ngoten niku listrik dirubung laron. Lah nek ora dirubung laron biasane kudune nopo listrike dipateni. Lah iku nek ana wong ngempake geni terus dicedhaki walang cedhaki kubu pihak ing dalem enam. Ya ono kuwi ibarate wa utawi rajul iku ya dubu nolak sapa rajul nolak ya menghalangi guna ing janatik wal faros anha saking nam ya nabi nyata niku to reaksine nah ana lampu kok diedaki laron gamane karo iki ya lakune lek dipateni wa ana utawi ingsun iku akhidun wong kang ngalap wong kang nyekel iku akhidun wong kang ngalap utawi wong kang cekel biru jazikum kelawan iki lho apa sebenarnya kolor katok kan kanggone ning pinggang maksudnya ya napa berarti pinggang hujaz itu aslinya maknane kolor maknane napa niki kolor katok utawa kok enak mbak ya berarti ya kolor rok wis pokoke kolor manggon ini pinggang berarti artinya napa bisa diartikan pinggang aku ki wong sing narik pinggangmu narik kolormu maksudnya ngoten ane narik saking neraka maksudnya perumpamaan nabi iku mengumpamakan minadzulumati ilan nur ni koyok wong sing koyok jenengan ketika jenengan akan jatuh pada yang maksiat akhir-akhir ditarik karo kanjeng nabi ibaratnya ini mau nak lampu kok diejaki apa mau nang laron yolek dipateni nabi mengibaratkan aku iki janjane mbek umatku sayang nanti nak ana umatku sing arep kepleset enggal-enggal tak tarik pinggange utawa tak tarik kolor katoke kabange ngoten. Bismillahirrahmanirrahim tapi wa antum utawi sira kabeh ditarik nabi tapi wa antum utawi sira kabeh iku tafallatuna padha ucul sapa sira kabeh min yadaya sanging tangan ingsun. Lah tak tarik kok malah jelele ora kecekel, tanganku malah dipake. Rata-rata kan ngoten, pada tugasnya Nabi dia memang apa minadzulumati ilan nur. Nak jenengan arep maksiat ditarik guru, ditarik kanjeng Nabi. Tapi akeh sing ora iso ketarik, luwih seneng tidur ning maksiat. Biasane ngoten, padahal wong yang sami niki sudah berusaha ditarik kanjeng Nabi. Rawan riwayatake ku ing hadis sapa muslimun imam muslim al-jannati bu utawi lafaz jannati iku nahul jarodi ngumpamani walang kang gedhe jannati iki walang gedhe wal faroshi lan lafaz faroshi wal faroshi utawi walang cilik hadhihi farosh Buaya faros iku al-ma'rufu dikenal Aladiyako ukang tumibo opo faros Finnari ing dalem geni Finnari ing dalem geni Wal hujazu utawi lapat hujaz Iku jamu hujzatin jama'i lapat hujzah Ya hadisnya mau ada hujaz no Hujaz itu jamak dari hujzah Wahya utawi hujaz iku makidul izari panggonan bundelane sarung. Bundelane sarung berarti ya kopi pinggang. Karena bundelane sarung ning dodo kok ning bangkean. Ya ning bangkean wasarawi lan katok. Wong ki yo biasane yo katok niku yo manggone ning kene cara sabukan gitu ning pinggang.
utawi sarungan. Wa ta'atasi utawi kang nomor 9 iku anhu. Iku anhu saking Jabir. Apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku amaro perintah sapa Nabi dilakil asobi'i kelawan dilati piro-piro driji. Nanti dilati drijine didilati, tapi orang ujuk didilati ngaten boten. Dan dilati wasobhati lan ajang mangan. Ajang mangan berarti apa? Mbok piring, mbok nampan, mbok mangkok. Sopah itu maknanya apa? Ajang sing digawe mangan. Berarti saged apa? Iso piring, iso nampan, iso mangkok. Kon dilati. Wa qala dawuh sapa Nabi innakum sabune sira kabeh iku latadruna nak bermangan iki. Iku latadruna orang ngerti sapa sira. Fi ayyiha ing dalem endine ta'am. Fi ayyiha ing dalem iku fi ayyiha karmi khobar. Iku fi ayyiha ing dalem endine ta'am al barakatu utawi barokah. Maksudnya nanti nak mangan kontek rijis nanti resik sakwa dai. Wong nanti kon apa kondi lati. Maka jenengan gawe kalau semerep, bayai, wong liya mangan kok didilati. Barmangan pringatan ke iki ora mergo geragas, memang apa perintahe Kanjeng Nabi. Sok ngoten boten? Dengan berbuancaan iki nek iso ya. Apa nampane sing resik bar niku napa? Trijine dhewe sing gawe makan didi lati. Niki dalile niki. Mergone napa? Kita tidak tahu di mana letak barokah makanan yang kita makan. Letaknya apa yang sudah di depan, apa yang di tengah, iso uga barokahe keteter sing ning kantil ning tangan, ya. Nah niki, napa mong gawa cendok, ya cendoke diresiki nganti didilati nganti resik. Wa bi riwayatake ing hadis sapa muslimun Imam Muslim. Wa bi riwayatin lan iku ing dalem riwayat lalu kedue Muslim. Idza waqa'at utawi lafat idza waqa'at. Idza waqa'at ing dalem nalikane tumiba. Ketika jatuh apa lukmatun 10 apa lukmatu ahadikum 10 salah sijimu kabeh. Nah, ana puluhan sing tiba, ana apa sing kececer tiba, maksude fal yakhut mongkon juku sapa ahad. Ha ing rumah. Lane bener wong Indonesia. Kalau dadan tiba dijikok belum 5 menit. Ya terus dilapi, duwe ciki kerupuk tiba, jiko mulapi. Memang perintahe Kanjeng Nabi. Berarti bener wong Indonesia terus sponsor ya belum 5 menit. Fal yumit nuri ilangan sapa ahad. Ilangi kotorane. Mak ing kotoran karena kang ono apa mak iku biha ing dalem lukmah. Min ada saking reget. Ana terima panganan ciki tiba jiko sing iso dijiko. Tapi nek iso dijiko ya ora usah. Sing tiba duduk kok, sing tiba bubur kangelan ya mboten usah. Umpama kerupukmu tiba, bakwanmu tiba, jika belum 5 menit diguwak sing kotor. Umpama kena pasir kan ora kena pasir kabeh. Sing iso dicuwil diguwak tapi turahane nggih tetep dipangan. Wal yakul lan becik mangan sapa sira. Kok sira. Wal yakul lan becik mangan sapa ahad. Ha ing lukmah. Nah wis dilangi kotorane dipangan meneh. Walayada lan aja ninggal sapa si ahad. Walayada lan aja ninggal sapa ahad ha ing lukmah. Li syaitani krana setan. Mergo nek mbok buat iki padha karo jenengan sedekah karo setan. Walayang sah lan aja ngusap sapa ahad. Wala yang sahlan aja ngusap sapa ahad ya dawu ing tangane ahad biling dili kelawan sapu tangan. Nah saiki ya napa? Apa niku? Tisu. Nah niku malah retok dilapi tisu. Napa kon dilati aja diulapi tisu. Hatta yal ako sehingga dilati sapa ahad. Didilati wae.
Bisa kita kan kudu kemayu gitu, dilatih iseng, karena terus apa diulapi tisu. Padahal malah dilangkang ini, timbang diulapi tisu, memang dilatih. Asobi alu ing driji-drijine ahad, asobi alu ing driji-drijine ahad. Fa inna urana satulune ahad, iku layadri ora ngerti sapa ahad, iku pi ayyi to amihi ing dalem endine panganane ahad. Iku fi ayyi to amihi ing dalem endine panganane ahad, al barokatu utawi barokah. Napa kon dilati wis jelaske mau. Barokahe ning ngarep ning mburi apa ning keteterane niku. Wa riwayatin lan iku ing dalem riwayat lalu kedue Muslim, inna syaitana setuhune setan iku yakduru teko sapa setan, nekani sapa setan ahadakum ing salah sijimu kabeh, inda tuli syai'in ing dalem saben-saben suwiji. Nyatane min sya'nihi saking tingkai ahad, hatta yang dulu sehingga teko sapa setan, hatta yang dulu sehingga teko sapa setan ing ahad, inda to'amihi ing dalem panganane ahad. Setan ki ora yo pengene cedhak karo manungsa. Fa ida sakota muli ing dalem nalikane tiba ceblok nak wong ngendi diporo. Fa ida sakota muli ing dalem nalikane ceblok utawa tiba min ahadikum saking sijimu kabeh, salah sijimu kabeh apa alumatu sakulukan. Mulane setan ki aja dijak kerjasama, mulane aja gaya aja gengsi. Nek ana tiba panganan kalyumit mongko ngilangan sapa ahad. Ma ing kotoran kana kang ana apa ma iku bila ing dalem lukmah. Min adan nyatane saking reget, guai regete. Falyakul nuli mangan sapa ahad, falyakul nuli mangan sapa ahad ha ing lukmah. Wala yadak lan aja ninggal sapa ahad. Maksudnya aja aja dikai bagian ha ing lukmah lis syaitani maring syaitan. Wallahu a'lam bishawab.